samarpa anakku Dipati Timur Laut kang sira mahas ing sesambut nyanyuwun marang Gusti kang moho aku kang supaya negaramu bisa nggayuh kencana rukmi uga kencar-kencar yen iki ana srana kanggo kowe waton kowe kelakon garwa putri saka Endah ana mulat kang kasebut Putri Nawang Wulan Jung Timur bakal dadi negara kang gayuh kencana rukmi yen Timur Laut waton kowe ngestokke dawuhing Rama kowe bakal kelakon panjangkahmu wis cukup semono wae Kanjeng Adipati, saderengipun kula matur, kula nyuwun pangapunten ingkang ageng Kanjeng. Kanjeng Adipati, ngantos kula wantun mlebet wonten ing sanggar Palgatan, amargi menapa kula pireng saking jawinipun menawi Kanjeng Adipati nembe kemawon geruk-geruk. Estunipun wonten wigatos prapa. Pancen lagi wae panjenengan munggah ana sanggare pamelongan maminta kanugrahan Kor Kapatra Jagat supaya ing Kabupaten Jung Timur kuwi gayuh kencana. Ya kuwi sinajangka. Nanging kados pundi Kanjeng?
Sawisipun jenengan paglae meminta karo Granegara ana swara kang wewentian. Swara kowe mau nyaku yen Sudarmaku ya bapakku sing kere Jawaraga. Bapak ngandhake ing Kabupaten Ujung Timur bisa kencar-kencar gayuh kencana yen aku bisa ngelamar ananing Dewi Nawangwulan kuwi bisa karo Prameswari ing bisa enak Ujung Timur kuwi bisa gayuh kencana Kadipaten Ujung Timur saged kuncara menawi panjenengan gadhahi garwa Dewi Nawangwulan saking Daunawulan. bener Dukan Dipati menawi kersanipun panjenengan kados mekaten lajeng kados pundi? ngomong saat iku ora serantan banget kalamun ing kalang gariki Jawata singgal sakti kanggo supaya aku mundhut karo Dewi Nawangwulan ing kalang gariki sira kabeh tak perintah ngetapake samping promasi panjenengan bal uga ana ing kraton Daunawulan nglamar Dewi Nawangwulan Menawi panjenengan dipun minggah wonten ing Kadipaten Daunawulan ngelamar kalian Dewi Nawangwulan. Monggo kula dherekaken kan. Lajeng derek aku munggah ana ing kraton Daunawulan Monggo dhereke
rawuh timbalan duwe to Kenani babagan katentreman ana ing negara Kaulan. Jenengan sun kepengin mangerteni marang dene sira. duwe to Prabu Dasemban menawi lan dalem mendut pirsa katentraman wonten ing negari Kaulan. Ampun semua. Ampun awet ing punggalih. Awet dahana walat sasampunipun menyandalem jumeneng ngantos ing titik kala mangsa. Dahana walat kawis ing sambingun. Napa sebabipun cuwita Pak? Sebabe apa sira pati? Tiang-tiang mancanegari samya pirsa. Sapa to kang mandhegani? Sumecene negara dahana boten sanes. Senopati Pancaka napa dening Pancaka? Ibaratipun ing kalurat negari ingkang cekudung luwih macam. Betul wonten. Sawane tiyang mancanegari ingkang balewantun. Kekempe kadang kawe bawan dalem cuwita. Senopati Pancaka. Oh, Lah niki. Jenengane sun nelaki panuwun sing tanpa tama. Dene sira bisa nentremaken jaga katentreman ana ing negara Kaulan. Yen kaya ngono lho sing penak. wis akan dawuh cuwita. Pancaka. Sang Juta Ratu. Semono uga panjenengane sun kepengin mangerteni. Nggih. Anggon jaga katentreman ana ing negara Kaulan. Ampun alit ing penggalih Sang Juta Ratu Nawang Wulan. Najan to sesembahan wonten ing taun wulan menika pawesku kanthi nyatanipun sedaya para nayaka nayakaning praja mandhap para prajurit lan kawula dasih sedaya tansah sayekta kabeh ngangkat dhateng pakaryanipun negari boten wonten setunggal ewala ingkang badal dawuh pangandika panjenengan Sang Juta Ratu katitik saben Sang Juta Ratu ngawontenaken piswanan agung wiwit mayakaning praja mandhapipun para prajurit lan kawula dasih boten wonten ingkang gotangaken palunggihan jejel riyel ngantos dumugi wonten ing pangurahan Jawi Sang Juta. Panjenengane sun percaya marang Gusti. Senajan to panjenengane sun iki ratu putri ana ing negara Kaulan. Nggih. Nanging panjenengane sun duweni senopati kang pengen anggone melu jaga katentreman ana ing negara Kaulan. Sampun dados tanggal jawab Sang Juta. Lah kenane babagan yen ing mengkone nganti ana kawula saka jaga negara Kaulan kok nganti lugu ana ing pendhapa Kaulan sliramu sak pirane kudu sing tanggung jawab lan bisa nentremake Nuwun sewu cuwita. Nanging ingkang damel kuciwaning penggalih dados rasanipun saged para nayakaning praja panjenengan menika sampun dinas boten kirang danung samukawis asma panjenengan jantoh panjenengan niku ratu putri kawentar ing jagat asma dalem sapa putri Nawang Wulan nalendra ing Kaulan emanipun cuwita. emane apa senopati Pak Nang dalem antos titik kala mangsa menika kenging menapa. Boten kalenggal milih salah satu kaleng piagong aku minangka dados jatuh kormo panjenengan. oh babagan Nggih to, ra ngono ya. Menika leres kangge jangkepi panjenengan jumeneng asta dados ratu wonten ing taun wulan. Kedahipun panjenengan gadhahi garwa Sang Juta. pancen bener antara senopati Pancala lan senopati Pancala Nggih. panjenengan sun wis
Nyoba kok sira purba duwe Sampun wonten kepareng dalem. kaya mangko. Nur. Miyak sagungan para sowan. Niki sandang penganggo selera dalem. Sawijining priyagung luhur. Sinten paring asma lan wijel saking pundi? Dipun wanake Adipati saking Jong Timur asma kula Timur Laut. Jong Timur, Timur Laut. Lajeng kersanipun Mingkah wonten ing Kraton Dahonulak. Kula ngepengake piyambak ngerso dalem sang Juta Ratu. Mboten. Sawana-sawana wis diwitorep. Senopati Pancala. Miturut aturipun menika saking Jong Timur. Sumedyanipun barep pinanggih dhateng Sodal. Kaya mangko. Lugus penak nak purba. Ngestakaken dawuh. Sama. Aja dianggep panjenenganipun ditambuh marang Gusti. Pancen lagi sepisan iki mangerti. Sapa tenganipun sira? Sama. Sampun lega, sampun lega. Kula menika sampun lega. Sing takon kowe lungguh karo ora sapa? Mboten wonten to. Panjenenganipun tindak marang Gusti Ra. Panjenenganipun sinten kok munggah ana ing pendopo Tana Bulan. Duweni wigati apa? Aduh, sangat Juta Ratu. Nyuwun pangapunten ageng. Kula kemawani minggah wonten ing Kraton Dahonulak sakuring para nagari Praja. Nyuwun pangapunten. Ora dadi apa. Saderipun kula aturaken bekti kersa dalem sang Juta Ratu. Bektimu ingsun tapa ning puja panistune ingsun wae enggal ditapan. Dawah ing sami-sami. Sang Juta Ratu kula menika Bupati Jejaka. Tasih Joko. Nggih, Asmanipun sinten lan saking pundi? Timur Laut saking Jong Timur Kabupaten. Asmanipun Timur Laut Nggih. saking Mendali Jog Timur. Laras Lajeng panjenengan munggah wonten ing Punjaki Dana Mulat. kawula kula niku sanujono saka kula. Saben dina isi tangisan padha jerit ngeloke dhateng kula. Bupati wae sing umure wis 67 taun. Lho, kok ora ngomah-omah? Dados panjenengan iki umuripun sampun 60 taun. Nggih. Dereng kagungan bapak. Lah, kali mriku sang Sutra. Anggen kula minggah wonten ing pendhapi aku. Sajatosipun kula badhe nglamar dhateng Sodal sang Sutra. Senopati Pancala. Di Menapa kepareng kula ingkang paring palasma? Angsono. Senopati Pancala. Nggih. Dene keng sira saklono sing bakal mangsul. Diwitorep. Senopati Pancala. Awit kula jaki. Dhateng aranipun asma dalem. Menawi atoh wonten satunggaling pengamat ingkang bareng ngersaken dhateng Sodal. Kadhaipun ingkang paring pawangsunan. Hektaipun kari ing dalam Menika leres. Senopati Pancala lan Pancala. Yen pancen keng sira saklono kepengin menehi pangmangsulan. Apa pangsulan? Angsono. Panjenengan pengertos. Senopati Pancala. Kula ngertos. Dene menapa kadang kula tumindak ing kados. Sebab emang kinipun menawi wonten tiyang ingkang sampun garwa dhateng persoalan. Tiyangipun wonten priyagung ingkang sembarangan. Kagungan kelebihan kangge mleteng negari wonten ing kawula. Senopati Pancala. Yen kaya ana kumpul lakune Senopati Pancala. Kaya
kangelan. Ayo padha bareng-bareng siap siaga. Lapak baline Kanjeng Adipati Timur Laut. Lho, aku njaluk sabriyatmu prajurit Jawa. Siapake titihan Gajah Laut. Sando. Kakek tam tomolan berdiro. Siapa makan Esti Sanjot Antri Waksana Wakrito Pitu. Maju! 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 Pancen ayu banget. Ayu. Kepasan pindo, metro dari Malik Cemanta, turun oleh ngacopot. Lajeng kados pundi? Dipun tampi apa boten? Aku nembung kadang alot. Tak nembung nayeng ono sama nayeng. Senopati loro, aran Pancolo lan Pancolo. Orang terima ake, aku ditepilih teh. Panjenengan dipun cepalan. Isilah kuice. Tasih, estu. Lan, Nggih. yen ngono, adep kono. Wong
Oh!
Bodong ya. Gak bisa. Bodong. Ora bodong. Wis medhek. Apa yang pakai manu? Piye piye? Ya.
papan kene wong kari kawijinan. Kowe cek wis mikir saka papan kene apa tak singkirake. Matahe wong ujung timur. Ora bakal mundur kalamun Kawan kai, ontor sopo sambas, oh dereng bapak tanpat, rusuk kuing, yo gimana tak raket, santai on tutup itu, sing podo bosah basa itu, pung oncor aku, neng tujuan, neng papan kene ketemu jen, ayo, rasa kakek beres maju beres, wih, wih. Wong semoro kayak nanti papan kene. Alah. Hei. Hei, lumrahe kula iku ndak sene ngarep. Iya. Kowe ora butuh boko nang ngarep. Lah iya kliru kowe. Aku bingung dhewe. Waduh, aku ora tambah bingung. Asmane. Tarik kene. Aku roh pamit bingung, ketambahan hati bingung. Ah, kok bingung? Selep.
Kata om melu, kata om. Kata om. Orang uni kowe iya cocol nyawa aduh tukang mercone mas
Aku rasa aman. Ini pasti manjel mana? Om Darurat. Ayo, kamu hari aji juga saya.